Bekso Budo Wiromo. Bapak yang kedua akan hadir untuk Anda semua. Hai. Salah.
Yo. Thank you.
Soko Dawiromo. Oh,
Ah, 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 ah
as, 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 Yo. Yo. Yeah.
Iya. Ayo tetap menasapan memandangi Narya Sengkot Peperangan semya saruyo sarupan Tati si Amang Karti. Woi, hoi. Hae, hae. Yuh, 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 yuh. Yuh, yuh. Hae, hae, hae. Hae, yuh. Ya. Hae, hae, hae. Hae, hae. Sikit terus Sahid ini ki. Iso hadroh iki. Hadroh. Pinter. Dia bekas pengendang biyen. Pak Sikit ben kali kan aku. Kemajuan iki, aku sel barang iki. Sampun bengi.
Mbak Tati. Dalam. Mbak Tati. Nanang kerja anu konang wae. Wono ya, Mas. Kayak ora konang. Iki konange diploki bojoku nganti 11. Ketange bojomu. Heeh. Mulane mencorong. Sing mencorong mripate nek nesu. Yen pemajang. Bapak ini goyang terus aja penak. Pak, caping gunungnya penak pak, jenglengnya pak. Oh. Orang nyambung mas. Pokoknya Mbak Joyo kelekan di nanti. Mas kakean. Diri wangi bolos, songgawian. Ayo ngeputi bekso mudumu romo. Wai selenggah wai to pak, kok gak ketubruk jarang. Wingi sore mau kok nang kelangon. Orang kae kaine katutan pines. Saiki penonton katone dinggo apa? Spanduk dari katutan pines ra betah linggo. Ayo, Mbak. Apa cita? Dipikir aku ora sida ora wani aku piye mbak ayo aku wedi lah jarene wis kadung mengkangkang ngono lho kadung mengkangkang karep mapan oh ya ayo mbuh iki mapan ning mburi maksude to manuk banyak manuk banyak piye mas mulus mulus terus heeh jut waduh Abu jajar ku wong ricak jare pancen bagus ya dialem dhewe. Sampean duwe ora? Diteruske mengko lho. Duwe aku. Ayo sik ayo Mas Kopling. Ha iki nek iki mesti ana wong siji iki ya to. Urut terus sekolah dhewe. Tetek. Ora wani iki. Hah? Tuku ciu. Tuku ciu. Sak botole. Sak botole. Heri turu. Heeh. Ketok kondalan. Oh iya. Iki ya ana, ana. Ayo Mas Heri. Atuku wedhus. Nah, larang. Ning kutha Kudus. Adomen. Nek Mas kentus mesti ra tau wadus. Ketara, iki mau pamit adus ning tekan ngendaku isih kluwus-kluwus iki ya to. Tukang kendange ya iki senengane gawe isu ya to. Ayo ketok wong ra tau mulai. Ayo. Mas Heri. Pripun sih? Jane wonge bagus. Bagus, pinter. Heeh. Nek ana siji. Piye? Ngene. Wala, ini apa? Panas undang ngeleng-ngeleng Jambing gunung Hirang-hirang hamotorikan jendok Kau amrini tak sopi
rani ayo to seneng aja mopane golek ana ati omae ijo ijo aja ti ono kuwi wong lanang desa sesuk nek mati munggah swarga. Lha iki kiai ngendi? Kiai ngendi? Kiai ngendi sing matur kaya ngono kuwi? Minggir. Jenenge Kiai Julius. Kiai. Wis ngajari ya kuwi ben aku. Suwung kabeh. Heeh.
tinggal dene. Ayo, wong gak sing dene dos wong kabeh kok. Syukur bisa. Oh,
asmaran. Beksa Muda Wirama. Yeah. Yeah, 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 yeah.
Terima kasih.
loro puji kali ora harjo sa Bye.
bilang.